Najan wujude mung peksi, peksi iki tegese manuk. Ya benane jare gegeden lho jare. Megelah. Mosok ya gegeden. Nggih, najan wujud. Mboten apa, mboten pas niki. Agawe Yo. Agawe non agawe talining branta Manuke iso gawe talining bronto. Manuk sing piye to Pak Jon iki to? Manuk podang kuning. Oh, Lek kaya aku iki potongane rak podang ireng. Lek manuk emprit ora dadi talining bronto. Oh, mboten dadi. Cilik. Manuk emprit tapi kurungane mayar. Alus manis tur ati Ulune alus tur mraati. wis suwe Monggo. wis suwe kan kula Lelana iki tegese ngulandara mrana mrene munggah gunung mudhun jurang. goleki Monggo. goleki si podang kuning. Goleki podang kuning. Ayo to, demungi to, dah. Terus piye aja? Iba bungah. Iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi Tombo. Gayang nyampleng tenan. Nyampleng tenan kok. Wis. Sayange kopi niku ora ndak metu iki piye to? Yen sok sigrak neh ngoten. Bangkit irama padake piye? Ayo ibu-ibu, ayo. Kur bareng gen apik. Ayo nak. Ayo nduk, ndah. Ayo bareng yo. Kleru nembang ora samar apa-apa wis to. Los mawon. Ayo Mbak, los wae. Neng kene ora krungu wong Semoroto kok adoh ae kok. Yo.